Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a'in dzukirtum fal antum qaumun musrifun. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu padha ngucap sapa kaum ahli Intaqiyah. Qalu padha ngucap sapa ahli Intaqiyah. Inna tatayyarna bikum, inna saat temene kita iku tatayyarna. Tampa ala sapa kita. Bikum kelawan sira kabeh. Wadzalika utai mengkono-mengkono ahlu Intaqiyah iku annal matara sak temene udan iku hubisa den keker apa mator anhum sangka ahli Intaqiyah. Wa kasratan akeh bainahum ing dalem antarane ahli Intaqiyah apa amradun penyakit mukhtalifatun kang beda-beda. Faqalu mongko padha ngucap sapa ahli Intaqiyah ma asobatna hadhil baliyah illa bisu'mi kudumikum. Ma asobat orang ngenani na ing kita apa hadhil baliyatu iki bilahi illa bisu'mi kudumikum kejaba sebab tekone sebab olone teko sira kabeh. Lianna kalau saat temene kita kumaro ayana ora tau ningali sapa kita hadil asya ing iki suwi-wiji qabla maji'ikum ing dalem sadurunge teka sira kabeh ila baladatina hadza ila baladatina maring negara kita. Mongko padha ngucap Sumaqalu mongko padha ngucap sapa ahli Intaqiyah li rusuli maring pira-pira utusan Musa dek wingi nika. Utusan Isa dek wingi nika. La illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. La illam tantahu demi yakti lamun ora mareni sira kabeh. Lanarjumanna yakti bakal bandem temen sapa kita kum ing sira kabeh walaya masanna lan yakti bakal ngenani temen sapa kita kum ing sira kabeh ya nek sira ingsun ilam takunu lamun ora ana sira kabeh iku muntahina wong kang padha mareni kabeh ngan halikum saking tingkah sira kabeh lan qatilanna yakti mateni temen sapa kita kum ing sira kabeh bil hijarati kelawan tak bandemi watu wa asaba lan ngenani kum ing sira kabeh minna sanging kita apa azabun penyiksaan alimun kang banget larane ai muallimun tegese nglarakaken sadidun kang banget. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah. Pada siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat, Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa masih mencurahkan rahmat, nikmat, taufik, hidayah beserta irayahnya kepada kita semua. Yang sehingga pada kesempatan siang yang penuh barokah ini kita semua masih dipertemukan kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam kajian kitab tafsir surah Yasin di aula Majelis Ta'lim Akademik. Mudah-mudahan aktivitas kita pada siang hari ini, hadir kita pada siang hari ini di aula Akademik, mugi-mugi dipun catet kali Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan
benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan hadir kula hadir panjenengan di aulai kadami pada siang hari ini dipun dadekaken sebab kali Allah ingkang nembe sakit, mugi Allah paring kesembuhan. Ingkang gadah saudara sakit, mugi Allah paring sembuh saudaranya. Ingkang nembe susah, mugi Allah bungahkan. Ingkang nembe gadah masalah, mugi Allah mudahkan masalahnya. Ingkang nembe galau, mugi Allah move on kan. Ingkang jomblo, mugi Allah temukan jodoh. Ingkang hamil, mugi Allah paring sehatan bayi atau ibune sampai kelahirane. Ingkang dereng kagungan putra, mugi Allah paringi dzurriyyah ingkang saleh salihah. Ingkang wayahe mantu dereng ketok mantu, muga-muga dipun panggihaken mantu sing saleh lan salihah. Sing dereng gadah griya, mugi-mugi ndang pinaringan griya sing dados baiti jannati. Sawanci-wanci dipun timbali Allah, mugi sedaya mangke husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, pada kesempatan siang hari ini kita masih berbicara tentang Rasul Isa alaihissalam. Setelah begitu proses panjang lebar, cara dakwah sudah dilakukan secara luar biasa oleh para rasulnya Nabi Isa. Setelah kedua rasulnya ditahan, datanglah satu utusan lagi untuk memberikan yang terbaik sampai mendatangkan ahli kubur dari anaknya seorang Raja Intokiyah yang menceritakan begitu panjang kali lebar meminta seluruh penduduk Intokiyah untuk beriman kepada Allah karena selama 7 hari dia mati di alam barzah, disiksa malaikat. Tiba-tiba datang 3 orang, yaitu Rumang Arendee, dibangkitkan dari alam barzah dan dia beriman. Akhirnya selamat mboten nampi siksa. Ewa semono. Bolak-balik kula matur, perjuangan itu dipun niati kanthi ketulusan manah. Perjuangan itu dilakukan dengan ketulusan, dengan keikhlasan. Ewa semono, uang niku lek memang mboten kebuka kalau Allah atine. Arep diduduhno pengeram-eram sing kaya napa kemawon, tetap mboten saged mbikak kejawi atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ana pengajian ditekano wong alim blas ora masuk. Karena ora diparingi jodoh karo Allah. Aja terus ngundang wong mubalek ngalim, terus wong Islam semerintil ngono ala mboten jaminan. Kadang-kadang tekano mubalek untuk goblok ngono malah wong Islam semerintil ya pirang wah undang balik sing semerintil lah ora undang balik sing larang engko terus wong iki imane malah rubah kabeh mboten. Itu semua bukan sebuah jaminan. Nggih niki pelajaran kanggo kula jenengan. Terbukti bukan hanya ngalim secara syariat ini. Orang-orang utusan Nabi Isa ini yang disuruh datang ke negeri Intokiyah ini ngalimnya zahiran wa batinan. Kenyataannya Allah belum membuka pintu hati pada kaum Intokiyah yang akhirnya dicerita ini. Kaum Intokiyah semua mati, dimatikan oleh Allah. Karena apa? Karena semakin menjadi didatangkan seorang pejuang malah semakin dodro, orang kok malah tambah imane, malah tambah bubrah karu-karuan. Sehingga Allah murka ngutus Jibril yang sehingga dimatikan semua seluruh penduduk Intokiyah. Lanjutan cerita niki wau. Nah, setelah dipun kasih tahu tentang anaknya sang raja kayak gitu, tetap mereka ingkar. Sampai mereka mengatakan qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Malah kaum Intokiyah padha ngucap ning gone para rasul Isa. Ngaten iki qalu inna tatayyarna bikum, kita ini menganggap kalian ini pembawa musibah cara saking ngoten. Inna tatayyarna bikum, kita ini duweni persangkaan buruk karo sampeyan.
Sampai ini ternyata pembawa musibah. Sampai ini rene ternyata menggawa malapetaka. Orang datang baik-baik ingin berjuang, ingin melakukan perbaikan di masyarakat Intokiyah, malah dianggap malah podo tompo Allah. Nah ini loh. Kadang-kadang ono pejuang datang dianggap perkara sing rusui dhek. Okay. Ada orang baik datang dianggap itu orang yang jelek. Suatu niku. Makanya orang-orang baik ini dianggap jelek, orang jelek dianggap baik niku pun zamane sakniki, ora ket zaman sakniki tok. Dari zaman kaum Intokiyah justru orang-orang yang dakwah dengan kebenaran ditolak. Justru mereka dakwah dengan ketidakada ilmunya. Dia berani dakwah justru malah dianggap dibelo-belo. Wong-wong salah dibelo, wong bener disalahno. Niki zaman akhir ya ngeten niki munan. Lihat saja nanti di televisi, di kabar YouTube panjenengan. Ada orang membela mati-matian, orang yang salah kate kaprah dibelo mati-matian. Dengan lihat jenis wong mek anut brujuk, Allahu Akbar, tapi ora genah jurusane. Genah orang itu penghina ulama, tapi tetap dibelo. Kebangetan lho wong isa. Mulai pengacara sik gelem lho, pol-polan. Lah pengacara golek duit gak masalah. Sing eneng ada satu kelompok yang mengatasnamakan mereka orang yang berpeduli tentang agama, tapi berani membela sesuatu yang tidak dibenarkan itu. Lha iki ana wong teko apik-apik malah dianggap wong pembawa malapetaka. Inna tatoyarna bikum. Tatoyarna niku cara ning gone Jawa niku ngeten lho. Nampa ala suarane manuk. Lah teng mriki mboten nampa ala suarane manuk, punya anggapan buruk akan segala sesuatu namanya tatoyur namanya. Jenengan eneng wong duwe mantu, gara-gara duwe mantu kowe lele urip saya urip keluargaku malih remuk kabeh soro. Berarti dia juga tatayur dengan mantune iki mang. Itu mengibaratkan tatayur bisauti toir tompo elek karo suarane manuk. Ana manuk wup wup ngono ae jareke napa? Wah, iki arep wong mati. Ngoten niku lho. Jenenge tatayur modele ngoten niku. Lah, iki mboten tatayur nampa ala suarane manuk, tapi orang kaum Intokiyah bertatayur akan apa? Bertatayur akan datangnya 3 rusul Isa niki wae. Jadi menganggap kedatangan seseorang membawa malapetaka, terus tidak toyur juga, ngoten lho. Mulane ana wong di mantu, padha di mantu kuwi urip ora penak blas. Ngono iki jenenge balah lele, padha di mantu kuwi kok urip kok saya rekoso keluarga. Secara tidak langsung dia menganggap penyebab datangnya keburukan menantunya. Mana sing nyelen neh? Yalah Pak goro di bojo kuwe mah. Semermet neh. Sing wedok samune-mune ala Pak goro di bojo kuwe santremok uripku. Iki jenenge tatayur bojone dhewe lah, makane tatayur tidak dibenarkan. Nah ini mengatakan inna tatayyarna bikum. Kita ini sudah berprasangka buruk akan kalian. Sampai gini, wadzalika, apa yang terjadi? Anal matar ubisa anhum. Hujan mulai ditegah oleh Allah di negeri Intokiyah itu. Mangmangane eneng hujan lancar ketika datang 3 orang ini yang menawarkan agama Allah. Ketika dia menentang, akhirnya Allah sudah menghentikan turunnya air hujan. Mulane goro-goro kowe le hujan iki angel tekoni. Waka surat bainahum amradun, dan banyak di antara mereka penyakit demi penyakit, wabah demi wabah mulai menular ke sana kemari. Biyen ora eneng ngene iki, tapi patah ketekan modelmu wong telu kuwi mang, malah muni ngono. Ya nyatu ya wong lek kadung ditutup atine karo Allah, naudzubillah min dzalik. Tapi nganggep kiai malah penyakit. Ora ngreketne wong no. Nganggep kiai penyakit, mergo dhek iki penyakit ngoten lho. Ya nusa mate wong nganggep kiai akil sirat dari wong mendem. Kita itu ibu-ibu yang selalu nyanyi di Patet NU dianggap PKI. Wong kurang ajar. Penumpangnya liberal, penumpangnya PKI, sama darane PKI lho, Bang. Ya kurang ajar. Jenengan sing ngaku NU dikatakan
Kita ini pengaku NU, pengikut NU dianggap wong PKI ya, kurang ajar ya banget. Lu ngono kuwi ra sakit eleke wong. Ini podo, jangan-jangan orang itu seperti ini. Orang yang telah ditutup oleh Allah dengan hatinya dikunci oleh Allah, memang orang yang buruk tidak akan pernah menerima kebaikan dari siapapun. Wong kita elek, orang bakal iso nampa wong liya dadi apik, bahkan menerima orang baik sebagai orang baik itu sulit. Wong dengere kadang ngoten niku. Dan ini contoh ini kaum intok kiai, wong iki nyatu elek, ora iso nampa wong apik. Sampeyan diteni mawon. Enek wong apik kok ditolak. Oh, berarti wonge elek. Ada lho. Andile. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wong minta kiai keterai ya kaum elek tenan. Jadi eneng ketekan kiai telu sing arep berdakwah di sana dianggap dia itu malah petaka. Berarti dia tidak pernah bisa menerima orang baik. Itu tengere. Wong niku lek elek ra iso nampa wong apik. Sampeyan sing tengere lho. Jadi eneng wong kok apik tapi ndeke kok ora iso nampa kaya awake nampa. Jangan-jangan dia itu orang buruk lagi. Khawatirnya ngoten niku. Emang ya itu rumus itu. Jadi wong elek ora bakal iso nampa wong apik. Tapi wong apik kadang-kadang iso nampa wong elek. Niki wong apik iso nampa wong elek, tapi wong elek ora bakal iso nampa wong apik. Ngoten niku mun. Sing elek-elek ditampa, sing apik ditolak. Terus wong dikunci karo Allah atine. Dan itulah yang membuat Allah murka. Jadi ono kiai malah diarani pembawa malapetaka, ditatoyurkan dia gara-gara kamu hujan semakin sulit, gara-gara kamu bertiga orang-orang kena penyakit yang beraneka macam penyakitnya, ada penyakit SARS, ada penyakit corona, ada tipes, ada wala sembarang, ada penyakit faqalu ma asabatna hadil baliyah illa bisukmi kudumikum. Ya itu. Mereka mengatakan tidak akan pernah datang, kita itu tidak akan pernah terkena namanya bala kecuali atas buruknya datang kalian ke sini. Li'anna ma ra'ayna hadil asya qabla maji'ikum. Kita belum pernah melihat kejadian seperti ini terjadi di Intokiyah sebelum datangnya kalian. Berarti kalianlah yang pembawa malapetaka itu. Na'udzubillah min dzalik. Ya neng Zamannya Nabi Muhammad pun juga ada umat yang kaya ngene iki modele. Ndek aku mbiyen, aku ki ning NU yo apik ya, apa tak ketekel ki lho, rojam rajim bahasane. Kaya wong apik-apik dhewe ta, bro. Ngono ki lho, Bu. Kejadian seperti ini bisa kita jadikan sebuah pelajaran bahwa betapa sulitnya hati yang sudah dikunci oleh Allah menerima kebenaran. Nggih. Betapa sulitnya sebuah hati yang telah dikunci oleh Allah untuk tidak menerima kebaikan, maka dia akan mendapatkan musibah yang akan datang. Karena apa? Ya sudahlah, itu dikunci karena Allah. Nah, bukan berarti kita berdakwah terus Allah kita ngatira gelem paling gue artinya dikunci Gusti Allah. Ya ngono se. Ya mungkin kedua, mungkin ketiga, mungkin yang ketujuh kali baru dia mungkin Mbak kok tak nderek ngawas jenengan rasane wong ora majelis taklim rasane piye to Mbak. Nah, mungkin salah 7 kali mungkin, maka tidak ada henti-hentinya dan tidak ada bosannya. Jiwa-jiwa pejuang itu tidak ada matinya. Nah, gairah perjuangan tidak akan pernah ada matinya bagi para pejuang-pejuang itu. Pejuang cinta tidak ada matinya. Sampai direwangi urung rabi, baru tinggal rabi bojo pacare, itu pejuang namanya. Ya, terus setia, dari bojoku setia, kadek di pacar bojoku. Asal rabi, asal bojoku dereng rabi, dari setia. Nyindir bojo, kasih nyindir bojo. Setia nih. Setia dari pacare. Nah iya, nganti dibedone kula kok biyen di pacar dhewe. Mulane kula ya merasa bersalah dengan seseorang.
Tapi pejuang cinta tidak ada matinya, apalagi pejuang agama tidak ada matinya. Pejuang-pejuang itu semangatnya tidak ada matinya, sampai nyawa lepas dari jasadnya. Bahasane ngomong Pak. Wis enom kok. Nggih. Lha dadi pejuang ngakon sangat itu. Ngaji Mbak, Allah Mbak ngaji paling padha. Aku ndelok tas ngaji kok gamise sing apik-apik tok wong Pak. Malah ngelokne pisan. Bisa ngaji malah ngelokne. Bre pegel sing pejuang gitu. Yo aja pegel. Nenek, sesuk nek. Mbak ngaji Mbak. Ngaji ndak piye Mbak malah akan urunan nek ora ngocah ngaji engko malah ora karo-karuan ya. Wis aja jangan kamu sampai apa? Jangan sampai lemah dalam kualitas dakwah kita kan. Ya istilahna wong ya ben disauri elek ya ben aja kapok-kapok ngoten lho. Nah, sehingga itu bukan kewenangan kita kan. Jadi kita dakwah itu bukan kewenangan kita untuk mengislamkan seseorang, bukan kewenangan kita untuk merubah sikap orang menjadi iman kepada Allah dengan baik. Nah, itu bukan apa? Bukan kewenangan kita. Tugas kita hanyalah dakwah, kamu sampaikan perkara kono engko tandang lan botene itu hak prerogatif Allah yang menggerakkan. Nah niki. Jajal lho, wis dakwah tenan-tenan, moro ora dibayar, bayaran pun ora sumbut, malah dilok-lokne. Opo, wajib lho, ora dibayar, dia dakwah kebenaran ora dibayar, malah dilok-lokne wong elek. Gara-gara kowe Kang, desa kene negara kene malah kaya ngene terserang wabah, terserang penyakit. Sadurunge aku ora ngerti wong kene kaya ngene iki. Sadurunge sampean bodho rene iki urung eneng, desa kene eneng penyakit model sing kaya ngene iki. Ila baladina sumaqalu mongko padha nuli padha ngucap sapa ahli intaqih rusuli maring mengkono utusan telu mang. La illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adzabun alim. Ngeten. Demi yekti lamun sampean rapodo mareni lek muada-ada ning negara kene. Lanarjumannakum pakai nun taukid. Yekti tak bandem temenan sira kabeh. Wala yamassannakum lan bakal ngenani temen sapa ingsun kum ing sira kabeh. Tak kenani azab minna saking kita apa azabun alimun siksaan yang sangat pedih. Malah diantam kentetan ono ilam takunu muntahina ala halikum andai jikalau apabila kalian tidak menghentikan apa yang Anda lakukan lanuqatilannakum maka saya akan bunuh kalian semua dengan tak bandemi melalui batu-batu ini dan akan menimpa kalian sebuah siksaan yang sangat pedih. Pejuang yang malah dihantam kaya ngene. Nggih, wong dakwah niku sing ngeten iki lho. Wis ora oleh bayar nyawa taruhane. Lha pejuang iki ngono kuwi, lha pejuang mikir bayar ya ora sudah berjuang. Nggih, wis ora oleh bayar nyawa taruhane wani ninggalno anak bojo, ninggalno penggawean demi berdakwah malah ora ditampa sing apik. Lah kok malah dipateni. Yang mulane wong dakwah sakniki niku sing paling penak. Teko ning gone desa, ana nguripi agama kono, ijo disiapi lahan. Lho kula lek gelem beberapa tahun yang lalu saya itu mau dikirim di Samarinda sana. Di situ sudah ada pondoknya, saya mau dibawa ke sana. Tapi saya bilang ke kiai saya, "Yai, kula niku enggak ada tugas ngoten yang sepah yai, kula niki mungkin pripun." Jane kula yo wegah. Dikon mau ditandur ning daerah mriki ya dipindah malih wonten Kalimantan. Saya tidak mau. Sekarang dakwah itu enak. Kamu datangkan di tempat yang itu masih minim Islamnya, minim ilmu agamanya ke masyarakat itu, disawisi lahan. Banjarmasin lah purun enten cukup ngopen langgar ditawisi lahan rasa tuku. Karet sawit tinggal deres. Orang sudah nandur tinggal deres aja itu. Itu pejuang sekarang enaknya di situ. Ngene seurung iso ikhlas. Ndah neo kaya pejuang-pejuange wong biyen sing berjuang tanpa ada imbalan jasa. Rela bahkan nyawa sebagai
arwahannya. Pejuang ini modelnya ngoten. Ai muallimun syadidun. Falamma sami'a rasul hadza minhum. Ketika para ulama itu mendengar ucapan-ucapan dari orang Intokiyah, qalu padha ngucap sapa rasul. Ta'irukum ma'akum. Qalu ta'irukum ma'akum a'in dzukirtum bal antum qaumum musrifun. Qalu padha ngucap sapa rasul, ta'irukum utawi tampa alane sira kabeh iku ma'akum sartane sira kabeh. Ya ngono kuwi lho, lek awakmu kuwi duwe penyono elek, maka persangkaan buruk itu akan datang pada kamu sendiri. Mulanya do suudzon karo wong, lek sampean suudzon karo wong, apa yang kamu suudzon kan akan terjadi pada diri kamu sendiri. Ta'irukum ma'akum, persangkaan buruk kalian tampa alamu kabeh yang aku, yaitulah yang akan bersama kamu. Coba saja kalau kamu menyikapi seseorang, ya Allah iki wong le apik, jajale lah. Ya Allah dengan kedatangannya malah kene kene malah ngene, itu timbul kebaikan pula yang diterima. Tapi dengan kedatangannya terus kita suudoni. Mulane di mati pun juga harus punya positive thinking sing kaya ngene iki modele karo kanca-kanca. Ya Allah. Semenjak pengurus ibu kae, masya Allah, insya Allah lah, pengurus ibu kae, lo cuma lah ini, pengurusnya kaya, bari, angel, saya kono angel tenan sampai dia. Orang komet, orang podo ae to, komet tekel sapa ya panggah, majelis jenengan tekel sapa ya panggah, tergantung jenengan mang lo. Ta'irukum apa ora, tato yarnabikum apa ora. Sapa nyekel komet, podo. Piye majune? Sapa nyekel kadamit padha majelis-majelis. Tinggal jenengan dhewe yang akan bisa mendapatkan kebaikan sepira lek ora tatoyur karo pemegang kekuasaan kuwi, Mas. Jenengan urung-urung mikir, wah, komet cekel kae, bari bar, padha tatoyur namanya jenengan. Tanpa Anda sadari, Anda telah melakukan tatoyur. Dan tatoyur itu dilarang Rasulullah. Jangan sampai kita tatoyur. Tompo elek karo wong liya. Wah, ikat damit cekel Banjar bar iki tenan bar angel iki angel. Lek muni ngono ya angel tenan. Engko ame cekel wong kuwi wis angel tenan dadine. Nah, maka para rasul mengatakan qalu tatayyarna di mana? Qalu ta'irukum ma'akum. Tampa Allah sira kabeh iku bareng iku barengi sira kabeh, artinya apa yang kau sangkakan kepada kami, kalau kamu menyangka kamu pembawa malapetaka, kamu pembawa musibah, maka kamu akan mendapatkan musibah itu. Simpel toh, terjuangi qalu ta'irukum ma'akum. Mulane nek ana komet ana baru sing husnudzon ae. Muga-muga ditekel pengurus baru iki Ahmed bisa maju, lebih maju daripada yang kemarin. Husnudzone ngono kuwi. Lebih maju timbang Pak Somin. Carane ngoten niku, Bu. Dadi kok Ahmed jenengan yo iso maju, ora panggah ae. Sistemnya bisa berubah. Karena ada pengurus baru, sistemnya panggah ae, padha rasa ganti pengurus. Ketika ganti pengurus sistemnya butuh sistem yang baru. Padha lho. Bukti tanda bahwa sebuah thariqah itu mursyidnya kamil mukamil, itu wajah tandanya juga. Kata guru saya, setiap satu mursyid keganti ke mursyid yang lain pasti ada tambahan. Nah, lho, orang kok pancet kuwi ae, mursyidnya ganti pak kuwi ae lho. Itu tanda di antara tanda-tanda kemursidan seorang guru thariqah dipertanggungjawabkan hingga dia menjadi kamil mukamil, itu ada perubahan. Untuk perubahan ada tambahan nih, tidak ada perubahan, ada tambahan. Dari segi aurat itu ada tambahan. Kalau di Pondok Tulung Agung itu, dulu ya Mustaqim itu wiritan itu hanya 7 kali aja. Bahasanya 7 kali, kasihnya 7 kali. Ya Mustaqim. Nah, kenapa sekarang 100? Dalam nafsu saya ndablet.
Zaman murid Yai Takim wong iki diwacana sadar yang pitu atine wis medhok empuk. Lah mungkin di zaman era Yai Jalil mungkin wonge atine angel-angel atos-atos ya mungkin sampai 100 kali minimal bacaan wiridnya. Nah, setelah itu pindah ke Yai Jalil 100 kali, pindah Yai Salahuddin tetap 100, tapi ada tambahan amalan namanya laqad ja'akum. Untuk besok putrane Yai Salahuddin nggih tambahan malih. Itu memang dalam kitab disampaikan itu termasuk ciri khas kemursidan yang betul kamil mukamil, itu ada ciri-ciri sampaikan seperti itu. Nah, begitu pula di pengurusan yang ngono, ganti pengurus panjang ya, programnya ganti, orang ganti tambah programnya. Atau ada perbaikan atau ada tambahan. Nah, biar pengurus iki programnya ini, lagi tambahin ini. Nah, itu namanya ada kesinambungan dalam perjuangannya. Orang kok malah melorot, sengelai malah melorot, saya pandah, saya bagus. Biyen zaman tekel kae ngene saya diuripi apik. Tapi tambahan dari ganti iki ada tambahan kegiatan yang begini-beginilah. Niku jenenge ada kesinambungan dalam perjuangan. Ora mek pantet ae. Sing elane malah ora pantet. Biyen sing sana dirubah, ada ora tambah apa malah berkurang kegiatane. Lah niku jenenge tidak ada kesinambungan perjuangan pengurus yang lama dengan yang baru. Mulane ala eneng pengurus ya sampean kudu husnudzon. Pengurus baru, ada guru baru, sing husnudzon. Muga-muga awake nek ana guru iki muga-muga tambah barokah ning bene jamaah. Ngono lho Bu, ora kok wis angel. Engko lek ketambahan ngaji kuwi wis angel. Lah ngono ya jamaah sampean angel kabeh, nggih. Husnudzon. Qalu ta'irukum ma'akum. Ai asobakum, ai asobangenane kum ing sira kabeh kosumukum Allah sira kabeh bikufrikum sebab kufur sira kabeh wa bikum lan kelawan sebab goro sira kabeh. Yakni asobakumus Allah akan menimpa kejelekan, keburukan akan menimpa kalian karena kalian sendiri yang melakukan itu, karena kekufuranmu, karena pembohonganmu, karena pendustaanmu kepada kami yang membawa kebenaran ini. Ternyata kamu anggap sebagai sumber segala malapetaka, yaitulah yang akan kamu terima. Ternyata terjadi betul, udan soyo angel, penyakit berbeda-beda, tumbuh lagi, sembuh onona, penyakit norno yang menimpa di negeri itu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dzukirtum bal antum qaumum musrifun. Dzukirtum demi lamun nuturi sira kabeh. Bal antum balik utawi sira kabeh kaum musrifun kang padha ngliwati-wati. Tenan lek sampean ora padha nuturi satu dengan yang lain untuk menerima sebuah kebaikan, ya wes. Balik kalian malah menjadi orang-orang yang melewati batas. In waitum lamun mituturi sira kabeh billahi kelawan Allah tatayartum mongko tampa Allah sira kabeh dina kelawan kita au tawaatumu utawa ngancam sira kabeh na ing kita birrajmi kelawan bandem bal antum bal sira kaum musyrikuna kang padha musyrik kabeh Fatajrauna mongko padha wa kendel-kendel sira kabeh ala qablir rusul ing ngate mateni para utusan. Saiki ora mateni, mencela dulu. Wis ana yang tau usum to, ana kiai sing pinter tenan ngalim tenan malah dicela. Kiai sing ora patek ngalim malah diunggul-unggulno. Wis ngoten yo kendele saiki wong, wani ngelokno kiai. Kiai sing tenan wani dilok-lokne. Apalagi mau tumbuk apa dalikal khairu mengkono kebawakan apa dalikal khairu mengkono kebagusan habiban ing habib sehingga datanglah itu kebaikan pada seorang kekasih atau namanya habib nama seseorang. Wajah min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumit tabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Sehingga datang wajalan teko minaksal Madinati sangka katoke to pinggire Madinah
sapa rajulun wong lanang yas akang lumaku sapa rajul wa wala utawi rajul iku Habibun Najjar aran Habib tukang Najjar wa qala ngucap sapa Asyaddi Imam Asyaddi kana ana sapa Habibun Najjar iku soron tukang penatu wa qala nung dawuh sapa Wahbun Wahab kana ana sapa Habib iku rajul lanang ya malu kang ngamal sapa ya malu kang pekerja atau kang gawe sapa rajul al-har ing sutra berbeda pendapat antara Habib jenenge wong mang Habibun Najjar apa Habibul Qusar apa Habibul Harir. Para ulama berpendapat beda-beda, tapi yang jelas wakana ana pemanziluhu omai Habib iku ngindak sobabin min abwabil Madinah ana pinggiring lawang di antara pintu-pintu Madinah. Wakana sapa Habib rasul lanang rasul da sedekaten kang duweni sedekah. Arepe tukang sedekah, wong kang duwe sedekah ora kok duwe tukang sedekah. Sing genah omahe di pinggiran pintu-pintu Madinah. Yang jelas Habib, orang namanya Habib ini ternyata kebaikan ini kebaikan ini akhirnya apa ya ceritanya. Jadi ketika kaum intok yang ora padha nampa, kebaikan diterima oleh Habib. Habib niki rumahnya di pinggiran kota Madinah. Yang mereka yang beliaunya adalah da sodakotin kang tukang sodakoh, duwe sodakoh iki maknane ya wong sing biasa bersedekah. Kana ana soem yajma'u ngumpulake sapa Habib kasban ing penggawean, hasil kerjanya dikumpulkan. Ila amsan rikane mlaku sapa Habib fayuk simu mongko ngedum sapa Habib ing kasban nisfaine ing rong bagian. Dia kerja, gajine ngoten niku dikumpulno bareng dikumpulno gajine didum loro. Upama 8 juta ya sing 4.000 sing separo kiwa, sak kiwa 4 juta separo sak tengen. Niku modele Habiban nih, wong apik banget niki. Wong sing nampa kebaikan baru kae nampa kaapian wong telu mang. Di mangku kok ilang maneh wong tuwa iki lek maca kok ilang fayutaimu mongko aweh mangan sapa Habib nisfan ing separo li iyali maring pati Habib sing separo gaji mang tinggi aweh mangan anak bojone waya tasodak kulan gawe sedekah sapa Habib nisfahu ing binisfi kan separo ne kang weneh hasil kerja lahori kang weneh hasil kerjanya separuh untuk makan keluarga, separuh untuk disedekahkan untuk li'ila'i kalimatillah. Apa eneng wong saiki ngono kuwi. Aduh, awake atuh ku dadi wong apik ternyata alal fuqara ing wong fakir, dilongi 2,5 nesu. Dilongi 2,5 kudu trimo kok separuh. Ya to awake lho dikon motong 2,5 ngono lan gremeng-gremeng eram ngono apa tutuk sedekah zakat-zakat barang iki. Lho apa meneh malah iki separo bukan hanya 2% awake oleh 7,5% lho. 7,5%. Geseng 2,5% dingene wong. Ya. Lah ngono sik ra trimo. Iki nang wong saking apike wong hasil kerjanya separuh untuk mencukupi keluarganya, separuh untuk diberikan fuqara untuk li'ila'i kalimatillah. Bagaimana kok moro teko Habib penuh kebaikan. Dia muni-muni sing luar biasa ning gone kaum Intaqiyah malah dilokne pisan. Malah dadi sorone seorang Habib niki wau gara-gara menggenahkan ibu bahasane. Menjelaskan maksud dan tujuan daripada Rasul Isa niki wau kepada mereka malah di pateni pisan karo wong kaum Intaqiyah. Oh, nyati wong atuh ngelek is ngono bola tamal karo mau to. Wong niku lek elek, ra bakal iso nampa wong apik. Sampeyan cek ae lho, ra percaya. Wong apik di mata umat wong iki apik, tapi ning matane ndeke wong elek. Itu wong dhewe wong elek kok. Soale dhewe wong elek, mula gak iso nampa keapian. Wong elek ora bakal iso nampa keapian. Wong elek ora iso nampa wong apik. Mergo ndek wong elek kuwi lah sebabe ora iso nampa wong apik.
Endi Mang? Di falam mabala gomos masane tumeka ing Habib apa anak kaum mahu sing teko apa anak kaum mahu. Tak temene kaum Habib iku koso dipadha nejo saka kaum Habib. Fatlar rusuli ing mateni mengkono utusan. Dia ngerti lho wong ento kiai iki malah arep mateni utusan telu Mas. Ya mongko teko sapa Habib hum ing kaum saian hale wong kang mlayu. Jo. Orang ngucap Habib ya kaum ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ya qaumi he kaum ingsun ittabi'u manuta sira kabeh al mursalina ing pira-pira utusan iki ya. Ittabi'u manuta sira kabeh man ing wong lam ya layas alu kang ora njaluk sapa man kuming sira kabeh ajron ing opah. Wa hum utawi rusulikum muhtaduna wong kang oleh pitutuh kabeh. Jeling nih, ketika mereka mau membandemi 3 utusan wau, datanglah Habib ini menghalang-halangi. Ya kaumi, wahai kaumku, dulur-dulurku, ojo lo ya, ojo. Balik ikutilah mereka, ikuti. Mereka itu orang baik, mereka memberikan ilmu, memberikan petunjuk pada kita tanpa dibayar loh, dia mau. Kayak sini wong menghargai perjuangan nih ngono kuwi. Menang uang orang menghargai perjuangan ya birang-birang. Jadi mulyano kiai ndak iso mergo ora iso menghargai perjuangan ngoten lho. Ngoten iki ndek pira-pira mulyano tok ae lho wis to. Apio ngono ae. Lek ora iso mbales apa-apa apio ae. Iki jenenge menghargai perjuangan. Lha iki aneng wong teko ning gone sampean nuduhno keapian, lah kok malah kok bandemi aja ya aja. Balik ikuti mereka. Beruntung loh kamu didatangi pejuang yang tanpa meminta upah atas perjuangannya. Lho jajale to, sampai ini bejo banget karepe Habib iki muni ngono kuwi. Ittabi'u di Bang. Ittabi'u man la yas'alukum, ikutilah orang yang tidak meminta upah dari kalian. Wahum utawi rusulikum muhtadun, wong kang aweh pitutuh, mereka yang berikan petunjuk ra njaluk opah, mulang ra njaluk opah. Lah kok diulang malah musuhi lho. Kowe iki teko ngelmu ditekani ngelmu malah musuhi karo sing dingai ngelmu. Biyen iki ngene perjuangan. Saiki ndak teko yang bayane wit kang jae. Pokariswat, pejuang saiki mulai dari sangoni gitu. Enak wong saiki dakwah niku penak. Wa firiyati kota datang dan riwayat kota dah karena ana sapa Habibun Habib iku firorin ing dalem gua. Kalau menurut riwayat kota dah Habib itu rumahnya di sebuah gua. Kalau di depan di atas tadi disampaikan di pinggiran pintu-pintu kota Madinah. Nah, kalau menurut kota ada, Habib ini tinggal di sebuah gua yang jauh. Ya, butuh hari nyembah Habib, Habib. Dia tinggal di gua, dia menyembah Tuhannya. Falamma balagha semuanya temekau yang berupa baru rusuli, kabar biro-biro senang. Dia nyembah agamanya, maksudnya dari Islam. Atau mongko teko sapa Habib hum ing rusul. Fa'azhara mongko jelasaken sapa Habib dina agamane Habib. Waqala ngucap Habib ayat ing ayat. Waqala lan ngucap sapa kota dawuh sapa kota lama inta semangsane tumeka utawa tutup utawa teko ya. Sapa Habibun Habib ila rusul mar mengkono utusan telu man. Waqala banjur ngucap sapa Habib lahum maring rusul atas aluna ngan hadhihi risalati ajran. Takonane ngene. Atas aluna ana ton njaluk sira kabeh ngalah hadiri salati ing ngatas iki nampa prenen napa utusan iki lho ajran ing opah napa jenengan iki nyampekne risalah niki napa nyuwun gaji Pak sampeyan takon kalu rusul padha ngucap la walakin naqulu ittabi'u mboten kula mboten njaluk opah hanya saya meminta mereka untuk mengikuti sajalah ikuti kami. Bukan meminta saya tidak digaji, boten. Saya menunjukkan kebaikan tidak harus digaji kok.
Saya hanya minta dia menjalani apa yang saya sampaikan saja, itu sudah menjadi kemaraman bagi pejuang. Guru ngaji, mulang muridnya, hingga gue suatu kebanggaan nisan. Neng wong bawa pengajian on air, disampaikan karo gurune terus gelem tandang. Gue sesuatu yang membuat guru ridho. Maka saya ada jamaah itu yang bilang saya Ustadz, ridho jenengan tengkulo saya harus apa? Tidak saya jawab berkali-kali. Tanya lagi Ustadz, dengan apa saya lakukan untuk mendapatkan ridho panjenengan? Buat tak jawab. Akhirnya saya jawab. Karena beliau bertanya, ketika jenengan ingin tahu ridho saya kepada murid saya, apabila murid saya mengikuti apa yang saya lakukan, maka saya ridho pada murid saya. Ketika saya bertorekoh, maka murid saya harus bertorekoh. Ini yang sangat saya ridhokan. Kalau ada orang yang mengaku saya sebagai gurunya, maka ketika saya bertorekoh, dia harus bertorekoh. Itulah yang menjadi ridho saya. Karena apa? Keselamatan itu jenengan sendiri yang mendapatkan. Saya ridho apabila jenengan mendapatkan keselamatan. Ya. Pak Jab niku baru dia tahu, nggih lek ngoten insyaallah. Karena dia tanya terus pada saya, apa yang harus saya lakukan Ustaz untuk saya dapat ridho panjenengan? Betul kok jawab sampai berkali-kali. Kulor rantos niki jawaban jenengan. Kulor rantos sakit beliaunya ingin mendapatkan ridho dari sang gurunya karena saya jaga guru olehnya. Sehingga saya jawab, yang penting jenengan mengikuti tarekoh karena saya berkampanye tarekoh ke sana kemari bukan untuk pribadi saya tapi demi keselamatan jenengan sedaya. Bukan untuk saya tapi demi keselamatan jenengan sedaya. Nah, itu yang saya kampanyekan. Ketika ada murid tanya, ketika jenengan saya bertarekoh seperti yang saya lakukan dalam bertarekoh, saya lebih ridho itu daripada yang lain yang Anda berikan pada saya. Nah, saya katakan begitu. Oh, akhirnya beliau nggih ngaten. Niku wong sing aku kok dadi gurune lho nggih. Panjenengan kan nggih duka. Jenengan duka nggih. Mboten jenengan Pak Guru kula lindungan jenengan kata. Nah, monggo. Ini kan ada orang kan yang hanya bercerita, ada orang yang mengaku saya sebagai gurunya, dia tuh meminta, syah, boleh kita nih. Mangani kerupuk ini. Karena mereka mengaku saya sebagai gurunya, dia minta ridho pada saya, maka saya katakan itu. Lanjutnya kan boten. Bismillahirrahmanirrahim. Dimangkum. Saya tidak minta apa-apa, walakin naqulu ittabi'u, hanya saja meminta kepada mereka ikuti kami. Nyembahlah kepada Allah, jangan nyembah selain Allah. Faqala mongkon ngucap sapa Habib, ya qaum ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Nah, ini sebenarnya pengklarifikasian. Nerangi ayat niku dibaleni malih. Sebelumnya Habib mulia kaum tabi'u. Sebelum dia mengatakan ya kaum tabi'u, ittabi'u malakum ajra wa mutadun takon dhisik. Pak, jenengan iki lek berjuang menunjukkan kebenaran iki napa nyuwun opah to, Pak? Ngoten lho. Dadi ora kok moro-moro muni niku mboten, takon dhisik. Nek wong jenenge wong apik mesti selektif banget ngoten-ngoten niku. Mboten kok Pak, darene Rasul telu mang mboten. Kula namung menten lho, ikuti saja. Jenengan manutan yang ngaku lho, mewah nyembah ning Allah. Hanya itu yang saya minta, bukan minta gaji saya. Bukan minta upah atau perjuangan saya, tidak pernah meminta saya upah itu. Ngoten. Akhirnya langgek di ini matur ning gone kaum Intokiyah tadi. Ya kaum ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa yad'una lan aja sapa Habib akhire ndek wa yad'una lan aja sapa Habib. Wa yad'una lan ngajak sira kabeh kum wa yad'una lan ngajak sapa Habib kum ing sira kabeh ilal wa ingatan ya. Wa yad'una lan ngajak sapa rusul kuming sira kabeh lalu ta maring pitutuh wa ila tariqinan maring dalan mustaqimin kang jejeg mbok yo manut tata lur dulur iki ana pejuang ana ustaz ngejak sampean ning gone kebenaran jalan yang lurus
Fala masami'a mongko semangsane krungu sapa kaum Habib dalika mengkono kaul ucapane Habib mang yad'ukum ila huda. Alu padha ngucap kaum intafiyah padha kaum ngucap marang Habib anta kunta khalifan lidinina. Habib anta utawi sira kunta ana sira iku khalifan wong kang nulayani kabare kunta. Iku mukhalifan wong kang nulayani bedani lidinina marang agama kita. Wa mutabi'an wong kang anut lidini haulair rusul sampeyan wong sing mengikuti agamane mengkono-kono usaman. Faqala mungkon dawuh sapa Habibun Najjar. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Bareng ditakon bareng dilokne ngono. Kowe iki ora padha karo agamane awake. Kowe iki mengikuti agamane wong telu ki mang lae. Diseneni malah. Kemudian dia jawab wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Ini dakwahnya Habib membantu perjuangan Rasul iki pun tenanan niki. Jadi menggunakan bahasa wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un ini pun luar biasa nih bahasa niki. Wa ma lan utawi apa iku li kedue ingsun la a'budu ora nyembah sapa ingsun alladzi inggat fatara kang dadekaken sapa alladzi ingsun. Lah kenapa kalau aku tidak menyembah karena apa? Kalau aku tidak menyembah pada zat yang telah menciptakan saya. Wa ilaihi dan kepadanya lah turja'una den balekaken sira kabeh. Langsung dielingne pati kok. Langsung dielingne pati lho. Mestine wong dielingne pati niku mestine pun nunduk mestine dadi wong. Tapi nggih niki wau bolak-balik wong ketutup atine mboten saged. Arep napa? Arep nampa perkara sing mesti ngempukno ati malah tetep ngatas mati. Jadi dawuh para ulama niku mestine bisa menyejukkan hati, malah bisa menurut mereka bukan menjadi sejuk, malah jadi sumuk. Dawuh para ulama mampu melunakkan hati, tapi malah mengeraskan hati, karena mereka seperti itu. Bi ai sababin la abudu khaliki. Karena sebab apa aku tidak nyembah Tuhan saya? Turiduna. Tegese padha ngarepaken sira kabeh nindal bak sinalikane tangi sa kubur. Bayu jazi mongko males sapa alladzi bikum sira kabeh bi amalikum kelawan amal sira kabeh. Padahal besok kalau kamu sudah mati, kamu akan menerima balasan amal di akhirat. Bukan lagi darul amal tapi namanya darul jaza. Sampeyan bakal oleh piwales. Piwalese Gusti bakal tak tampa sesuai karo apa sing mbok lakoni. Mulane hati-hati karo lakonmu dhewe-dhewe karepe Habib kono. Karena lakonmu lah besok sing dadekno piwalese. Kiladen dawuhaken adofa gandengaken sapa rajul alfitrata ing alfitrata ing asal kedadian fi nafsi dene rajul digandengno waruju'a ing bali ilahi maring kaum li anal fitrata asarun nikmati sebabnya apa ana wong nek ibadah kebatut ngoten lho sebab apa li anal fitrata asarun nikmat karena saat temene kedadian iku asal nikmat labete nikmat kedadian iku sampeyan iku labete kenikmatan wa kana lan apa nikmat Allah ing rasul iku adharu luwih jelas luwih pertelo wa firujuan iku ing dapat rujuk bali iku firujuan iku ing dalem rujuk makna zajri utawi maknane nyegah wa huwa utawi zajri iku kana ana apa zajri iku alikun pato iku ali wa kana lan wa huwa utawi zajri kana ana apa iku ali patut bihim kelawan kaum wadan kok patut iku aliku luweh iku aliko luweh patut bihim kaum wakilaten ucapaken apa ana Habib ulama kelas masane ngucas wa kabeh ittabi'ul mursalin ittabi manusa sira kabeh al mursalin ing boro utusan. Ketika disampaikan seperti itu
akhidhu mongko padha nyekel sapa kaum ing Habib, padha nyekel Habib. Wa rafa'ulan padha nglaporaken sapa kaum ing Habib ilal maliki maring raja. Iki jan wong bedebah iki Habib iki malah mbela wong telu ki maneh. Cekel ae laporne. Pakola mongko ning ngucap lalu maring Habib malik raja. Bib nyapa kowe ngono kuwi? Akunta tabian lahum. Ditakoni, Bib, akunta ana ta sira iku tabian wong kang manut lahum maring Rasul? Benarkah kamu mengikuti tiga utusan itu? Pakola mongko ngucap Habibun Habib, wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Lah kesundi malih lho. Nggih. Tidak ada alasan untuk saya tidak menyembah zat yang telah menciptakan saya, dan kepadanya lah kalian semua akan dikembalikan oleh Allah, kembalinya kepada Allah. Sampean kabeh sudah dibayar ning gone sing dadene awake. Kenapa saja menyembahnya? Malah jawabane sumaqala matul Habib, a'attakhidhu min dunihi alihatan yuridunir rahmanu bidurril laduni anni syafa'atuhum syai'aw wa la yungkidun. Kasetu ceritane wis entek wekdal nggih. Wallahu a'lam bishawab nggih. Sedikit yang kita kaji, mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula akademik. Mugi-mugi barokah ngaji sedikit kita pada siang hari ini. Muga-muga dadekno tambah barokah, tambah ilmu sing manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Lahumul Fatihah. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wasumailah hadrati ruhi wa jasadi Mbak Sri Wahyuni, Pak Jajuli, Bapak Ahmad Samran, Bapak Nur Rahman, Mas Hadi Nasrofi, Mbak Samira, Mbak Poniti, Dek Suyanto, Dek Haryono, Mbak Sukari yang sedang sakit. Mugi-mugi Allah paring ngapura sedaya kelepatane. Amin. Paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah mengangkat penyakitnya nggih. Singgang hajat hajat atik Nailul Fadilah. Mugi lancar langsung derek lomba tingkat kabupaten. Ayu Afifah, mugi keluarganipun samawa. Jadi yang sabar, orang yang sabar. Ananda Herlina, semoga segera mendapatkan kerjaan yang senantiasa bisa mendatangkan keberkahan. Ananda Naseh Masruri, muka yang sekalipun mondok kerasan, langsung lanang ilmu ingkang manfaat barokah. Mbak Subiah, mugi dipun paringi sabar, anggenipun ngeramut yang sepah ingkang nembe sakit nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratir ruhi wa ibu binti Masrurah Ridho Hafid Alfian Syah bin Sigit Perwanto yang lebih sakit yang buka lupa ngapura terusane paling ketabahan kabar keikhlasan dan Allah paring kesembuhan. Ila hadratir Baby Eli Purwanti yang mau pulang kembali ke rumah majikannya, semoga diberikan kelancaran dan keselamatan. Ya, amin. Berarti ya saya hajatipun para jamaah yang hadir meskipun separa dari Allah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ala Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu yang bagi di jalali wajhikal karim ma'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'arahat li qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi wa dunyana. Kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan saliha wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Biqad hajatina wa hajatikum hajat dunya wal akhirat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, mekaten lan semanten nggih, mungkin ada satu pertanyaan nggih, mbok menawi wonten tak boten usah. Tutup mawon kanthi kalmasih. Segah semanten kirang langkung pangapunten, boleh kasar kula matur, nyinggung panjenengan, gawe pegel panjenengan, nyuwun pangapunten ingkang saagengipun.